pemirsa, ketemu mana karo channel Markini Keluarga Sederhana. Oke, pemirsa yo. Seperti biasa, alhamdulillah wis ora krasa ya pemirsa. Posone wis entuk 6 hari ya pemirsa. 6 hari kengko. Tadi alhamdulillah diwehi seger waras. Walaupun niki lho pemirsa mae mripate giateli tak gowo bekae. Nganti pereh rasane. Iki mendung-mendung pemirsa. Loh, gerimis sithik-sithik. Alhamdulillah mae wis arep panen pemirsa yo. Sing dikangeli mae pirang-pirang wulan. Sing diwatur ngantek jengking-jengking dina-dina akhirnya ya membuahkan hasil. Wis panen. Iki dadi mae ape nili sawah pemirsa ya, soalnya jere ana kombi ngono. Jadi sawahe arep dikombi, parene arep dikombi saiki pemirsa. Jadi mari kita ndelok sawah pemirsa yo, ndelok sawah jere ape ana kombi, tapi iki mendung pemirsa. Gerimis lho, dalan yo pemirsa. Kan wis gak masak gak apa. Wis kita melok ndelok sawah. Dasar wis kepiye yo kok gak krasa kok ya loroh-loroh di kombi. Pak iki mau wis rono dhisik karo ngeterno duwi sekolah. Jadi Mas Andi yo pas libur. Di mae arep jajal rono dhewe aku. Pilih. Udan pemirsa iki gerimis. Gerimis tak diundang datang. Suker dalane suker. Sekalian jalan-jalan pemirsa ya. Jalan-jalan lewat jembatan Kawak bae. Nek niku jalan Kawak gelis. Soale edak. Soale jalan kaki. Iki wis tandur pemirsa. Tandur lagi. Sing wis padha panen. Pemirsa gerimis. Yo gerimis. Iki sing wis tandur neh. Sing panen disiki. Jalane empet. Iki sing wis panen dhisik ya wis tandur pemirsa. Wah. Tuh. Delane rak nek ditoni. Blonyok kabeh. Saking gerimis terus.
tanjur. Gerimis guys, gerimis guys. Wis tuwek akhirnya. Wah, jebule ya wis tuwek tenanan guys. Iki nggone Pak Toyo. Yo nggone Mbah Wo wis nyebar neh lho pemirsa. Alhamdulillah. Alhamdulillah pemirsa. Akhirnya mak iso panen. Walaupun garap sawai wong ya pemirsa. Menah-menah assalamualaikum. Walah. Ubah pemirsa. Iki kaya ngene. Oh. Iki pemirsa. Parine sing digarap mae. Rubuh saidik pemirsa. Loh. Ya toh? Sing digarap. Alhamdulillah tidak sia-sia pemirsa yo. Mae kangelan nek maton ngantek 2 minggu soalnya seminggu leren seminggu balik maton neh perkara diwatuni dhewe. Kita kelilingi dulu. Banyune yo iki diakali pakai pralon. Ini pralon yang ketiga Bali pemirsa yo. Tapi iki pralon jadi yo insyaallah engko nek panen iki arep dinggo ambek dinggo tuku pralon meneh pemirsa nyicil yo. Soale cek kurang ono nek gak 5 ya 4. Jadi ben iso stok kene pemirsa. Soale iki urung iso tok dhuwur. Kaya ngono. Ini sukete lumayan jadi. Nek gak suker wis garing ya jebule. Alhamdulillah. Kaya ngene pemirsa. Tuh. Iki mae meneh ngomong pemirsa yo. Padahal iki mae nek gawe video sawah. Mak iki gak pernah nek iki kondo sawah dhewe lho pemirsa yo. Wis mae tak syukuri walaupun iki sawah wong. Iki mae garap pemirsa yo istilahnya garap. Kan walaupun garap kan dipikir ya wis kaya kone dhewe to pemirsa, maksudnya mak iki ngono. Soale kan yo iso panen kaya ngono. Oke, wis
Alhamdulillah kae nggone Mas iku wis dadi ler-leran. Engko dienggo imbuh ning ngarep pemirsa yo. Galeng. Iki guys, wis diplaktor. Ngene sebelahe pemirsa. Lah wong lucu ya, sambungan kok maune ra dijupuk dhisik. Taleni ben iso dikatutno kombi. Kowe mang sing kono wis, Go. Ae, wis. Wis, Pak. Untung saidik Pak sing rubuh ya. Iki kae pari apa ya, Pak? Kedua kok ditarik kedua. Lah awake Mas Pak. Mardiah ini Dalwarso ora ya. Niku Dalwarso kan ora. Oh, gak lagi dek ini. Lagi tunggal iki dek. Pak enek manuk. Lagi dek tunggal iki dek Pak cara mono. Yo kae urung setahun. Nek tinggo sok ndak ini yo kedaluarsa. Ngene Wahab ki pari apa, Pak? Pari yo pari kedua ngene iki pari masin pari. Tapi jerene antep kok, Pak. Kuwi, tapi nandure kudu kerep ora arang. Pari banyu pari. Masin kok. Entuke akeh ndek. Sing wae sapa? Sing kedua ini seru punya 8 pari 32 naik kurang satu. Oh. Karena aku nampak iki orang tetap Libur kok dibliduki, Kang. Berarti ndekne sampai jalan-jalan. Iki lo libur jatahe ndeke. Kayak mana? Mulane sing perhatian ambek anak ben gak dikerjani. Iya, omongan yo ngono ae ora tau omongan ora. Wompuk ya Pak ketok ya Pak. Wompuk lemah. Tandure kok ora anu tandure buku, tandure ora jadi. Tapi kesidiin Pak Terah. Monggo. Monggo untuk ompol lho lah ngombe. Ompol malah res dipari kowe. Kropok yo. Keropok piye? Kropok bosok ngenane ora ditimpo. Kae doan bosok kabeh Apa? Ijek. Gak musisan. Bisa. Yo saiki lha iku yo Pak. Iki kae. Hah? Mbok bunderi apa ora? Iso kok kombine. Lah kok kowe seneng ngedekno? Ndi ning ndi? Oh, gak rubuh iki berarti. Oh, gak mesti gak rubuh kok barat. Emang gue motor? Kan ngene Pak Lurah. Iki mengko nek bariku lagi. Iki mae pulang dulu. Pulang. Sekarang lewat jembatan anyar. Jalan kaki. Paham nih di le. Kombine wis teko le. Kombine. Oh, untuk renang-renang pemirsa. Nggih. Enek-enek gabah tak jumputi pemirsa nggo pakan pitik.